Mula mbase ana kon tenguk. Tak kon tonton dhewe. Tak kon dadi obat nyamuk. Iya. Rasa meri. Pripun Mas Da? Hah? Pripun? Ya iki mau kan ana pamundutan Sideman, urung dipinanggani gitu. Ajeng tanglet kula niku. Takon piye? Jenengan ki remen coklat ta? Seneng. Yakin? Seneng wae, apa arep ngeki? Iya dong. Ya. Ini. Bilang sih. Makasih. Sing Dik. apik. Makasih sayang. Wes kiko tekan omah tak kulkas. Engko belekke ya. Hah? Engko belekke. Oh, bajigur ra sida. Awake dhewe rasa ngrusui cah cilik. Kowe njaluk apa, Bu? Aku ora njaluk apa-apa kali. Melu-melu. Ya wis kono. Tak meneng ya. Kesel aku. Jian kayak penarine nganti meleng-meleng kaya adus lenga lho. Lah iya kaya adus lenga. Ngati-ati sing nang ngandinge. Endi nandinge ndi? Ndak kegoreng. Ndak kegoreng. Bapak. Iya, semangatnya luar biasa. Semangat. Ditunggone yange barang kok. Yang siapa? Yange jenengan to? Oh nggih. Nggih. Anu niku senes yang. Sinten to? Leluhur. Udah leluhur ta? Ampun ngoten. Nggih, yang Darti. Pepundene awake dhewe. Nggih. Mbak Lia ugi rawuh sugeng dalu Mbak Lia. Wis suwe ra ketemu ro Mbak Lia. Sampean biyen ya sering pinanggih ta? Weh, wiwit cilik Dadi kanca dolan. nganti ra gede-gede. Nganti ra gede-gede. Oh, lan dalan. Tenan nang Lebak nang Lipar kono. Aku tau nang kowe belike. Tau diwedeni wong dhuwur. Kaiki ora medeni dasare kene nunut adus kok ya sampean wis sing keweden. Nek saiki wis kepenak dalane. nggih. Biyen ki anggere rono metu tengah ngalas. Anggere wis surup mlayu aku. Nggih ta, Mas? Wedi apa ya coba? Ayo surup-surup nang alas. Ora sampean wedi apa? Mau Ayo. nek Wedi setan ta? Wedi setan ta? Ora, aku dhewe setan. Setan kok wedi setan ya ora. Nggih, kados pundi menika sampun dipun pinangkan. Iki wae Pamundutane akeh tenan nek iki. Nggih Karo gara-gara. Ya engko sing klasik-klasik kok. Iya. Nggih. Ki ana anu ki lali janjine, wah aja ngedeke mega meneh. Kok genang-genang to. Engko nek goro-goro mesang watuk walah nganti keringetan dadak dirapi. Kaya ya. Lah niku Rumah ngeyel. aku oleh perhatian banget. Ngeyel kula kandhane ngeyel. Lah ngeyel oleh ngandani yo Kowe ngeyel. iki rasa dandan, kowe ora dandan wis ayu ae. Jian rumah saku. Iki agak SMP. Iya. Angko nek SMA ngrentengi. Oh ngerentengi padahal. Tegese ngrentengi walang. Ora ngoten. Ora wae. Ora wae. Aku ngerti kok ya. Serawean. Anu caping gunung niki wonten pamundutan caping Oh, gunung. ngaten. Setunggale podang kuning wau. Ya. Kathok lepis. Idolamu. Ngisore iki diseseti lho dadi Pripun? ora. Oh, ku jaman saiki kok ya. Saben wengi. Oke, masa ya eneng sing Gro dipal. kirongane lho ora percaya. Ning tenani Ini lho. sampe tenan kowe. Coba kepiye ke mulai? Le semar piye, Bro? Wis semar piye? Ora Kok ngono. sanggup. Nganti kok sanggup ngono. Nano ye. Oh ditunggoni garwane malah kendel. Lah aku ki gur takon saben wengi Pancen nano kowe biar iki gur golek ngansani masalah. ye. Pun kandel mawon Kang Mas kowe ka Mas Joni. Ah nggih. Ya saudara Jakne. Biyen tau elektrono lagune kok ndak pundi terus aku biyen. Ndas Aku mundi. keplasok. Nyawa Jenggleng, Mbak. Ya seru tenan nek. seru tenan. Semangat. Jangan cara posepo ning kudu energi. Kudu ngoten niku. Sampeyan Lah. kudu jumbul. Oh, mubul. Heeh. Kok menek kene iki ora kono. Kok menek kene iki. Ora tak mancik son kae apa?
Lah men ketok piye no lho. Aku kuwi kulino mbiyen aku nek ketoprak salto Sampeyan niku. Lah kepengin nyoba apa piye? Ping telu nek aku ki. Wing. Wing kari dhewe. Wing. Aku ngerti-ngerti tekan rumah sakit. Ambulan. Lah kuwi jenenge penghayatan. Iya. Lah iya. Ambo aku wis ra sadar kok. Ayo. Wong ngerti wah jan apik tenan saltone. Wah apik tenan saltone Mas Yono. Apik apa aku nglengger seminggu kok. Yo. Yen memajang. Ya iki dalange iki. Iki dalange iki. Jebulane kalah awake dhewe. Sapa ya? Dalange iki lho ya. Walah. Oh, mbecekke rasa. Klower kuwi klower. Klawor. Udu. Udu. Aku apal nek klawor. Cilik nek kae gedhi. Wah lah versi wis rabi kok. Among karo janur kuning. Hati-hati. Pas kulino ngepas. Kumpul ora mau. Wis nek kowe ora njodir wis wingi awe vertigo ya. Kembang wae waton gunung alon. Megap. Dene sing gedusur. Mbah, mumbul. Alon Mumbul. Mas Ipung, alon. Tekno tabuhe loro njut semangat. Loro kok ora madras kok. Engko nek le nuthuki kleru lho. Wis semangate nek ditunggu gawarane. Wah, kaya cakil. Dadi gareng. Pak Kasewon. Aja lho Mas, aja tenan Mas, aja ya Mas. Mbok yo alon-alon nek semangat sithik ta aku. Aja lho Mas. Aku seneng nggon tik-tuk. Panas. Udan. Panas udan. Aleng-aleng. Ora. Capek. Ora gondrong. Gunung. Ya arep parikan apa arep jura-juli? Ora aku ora gondrong ki. Hah? Kok ora gondrong? Gah aku. Kali sinten? Ora gondrong kowe. Ora aku kur nyilih kok. Ya aja ngono. Karo mbahku kae. Ora apa. Yo teruske. Iya. Wes menggeh-menggeh. Vertigo. Wes terus. Oke, kan terus. Terus Mangke, wae. Nadyan awadon azarta. Suara suling kumandang sarate. Sedang ekalakon sedang ekalakon Endo maneh banyu bener
Lihat tak openi
Nggih. Ampun. Wektune isih suwe santai mawon. Nggih. Ya. Rasa kemrungsung. Mboten sak kemrungsung. Kula ajeng goleki apa pamundutan sing terpendam. Lah mbok dhewe disiarke wae radio apa? Kok disiarke pripun? Nggih enten pamundutan. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Dasar rombongan nyuwun gending aja lamis kagem warga Contrologi lan Pak Harino ingkang nembe kerja bakti wonten lapangan poli. Oh, dalu-dalu kok kerja bakti. Lah yo kerja bakti iki aku nek kerja bakti bengi kok takono Lah, bojoku. nggih. Sing apa? Ya wis seje lho iki. Lho, tegese resik-resik lho. Ora. Bedol Lah suka. apa? Ilangi cawang lho. Ora. Alah, Ayo karang ya, selane mau nek bengi ya Kang Lah ya. iya. disogoki ngono. Heh? Ya sakarepku to. Nggih. Ngersakaken menapa? Aja lamis niki ngenten. Pak Marioto ngersake sing Deman dukuhe Pacarjo sok tanggal 5. Ya. Ning kirangan niku jenengan dicak napa mboten? Terputi. Teng anu njelok. Ayo elu. Wis tenang wae, tenang. Anggere tenang ki Pengen mesti kowe ra dijak kok. Lah. Tenang nang omah. Setengahne ngono, tanggal 5 malam 6. Heeh. Nggih. Terus iki enten pamundutan saking Sumatera Utara. Wah, tebih sanget. Nggih. Ngersakaken lagu Putra Nuswantara. Ya. Iki sing pundi sih ajeng dianu wong iki pelok padha-padha pelok. Ya, Tintingane. jolamis Ngangge mawon. ngangge bawa mboten? Ngagem apa? Sesuwe kok. Suwe tekan jam 6 limbukan. Nggih. Men kruyuk laler. Saksa nang lelewo. Dhuwure lek, Eh? dhuwur. Ayo ndodok. Ya cendek. Adane demen lames. Pece Lah iya. wong prasaja mong walengku aja lames. Dene swara sepuh niku sae. Ya, kula niku nyuwarani bojo kula purek kok. Tenang, ora nyelot entek. Yen kowe seneng lamis gampang kena ing bantu Neng tumraping serawungan mong walengku aja lames iki tong royong nyuwun tulung Mbak Cangik ngkari dhewe non. kari dhewe. Lah kepripun wong kula ora Pengen. apal. Ora apal. Hah? Kula niku kangen kalih suarane jenengan lho, nek Walah. bawa. Lah kula nek nyara pelok ora iso. Tenane. Gaya tenan. Seneng lamis padha karo deman citra.
Ya men di minangkani pamundutan. ewangi karo Mbak Anggi. Ya mangga. Aja teman-eman. Sing endi? Nggih sing iki lho sing. Keputi. Wah lingguane kuat. Ya. Kene-kene. Matur sembah nuwun aja lampes pun dipinangkani. Ya. Iki jenengan apa bintang tamune emang apa istirahat sik. Oh nggih. Mesake wong sesepuh ki nek ora. Kandhane kudu dieman-eman ngeten kesane awet. Berarti ngerti nek aku megap-megap. Kula niku ngerti sih. Iya, bocah. Diwalik selendro. Nggih. Ya. Monggo nok. Men nginger mikse men kanggo bokonge iki nggo lingguh men kanggo. Ora njaluk pangku to, wis kono wae. Wong aku nang mburi kok jaluk pangku lho. Aku njak sok rumangsa. Ya. Yo Mega ngadeg yo. Ngadeg karo Cahyu yo. Mula mbase ana kon tenguk. Tak kon tonton dhewe. Tak kon dadi obat nyamuk. Iya. Rasa meri. Pripun Mas Da? Hah? Pripun? Ya iki mau kan ana pamundutan Sideman. Urung dipinanggani gitu. Ajeng tanglet kula niku. Takon piye? Jenengan ki remen coklat ta? Seneng. Yakin? Seneng wae, apa arep ngeki? Iya dong. Ya. Ini. Bilang sik. Makasih. Sing apik. Makasih sayang. Engko tekan omah tak kulkas. Engko belekke ya. Hah? Engko belekke. Oh, bajigur ora sida. Awake dhewe rasa ngrusui cah cilik. Kowe njaluk apa, Bu? Aku ora njaluk apa-apa kok, Le. Melu-melu. Ya wis kono. Tak meneng ya. Kesel aku. Lah iya. Mang Wiwiti, Mas. Hah? Mang Wiwiti. Apa iki? Bawa Sideman ya? Nggih. Iya. Wiwitane Ya gelem nyuara ta? gelem slendro ya. Ayo nek karo kuwi genah gelem nek karo mbokne moh. Lah pelok kula ki. Awe dong romane cah nom ki. Aku mbiyen ya ngono kok. Kandhane. Yo kek kowe. Derek Piye kok tamat-tamatan iki? Ayo krungu mbisiki kae kok. Bisik-bisik kepengin. Heeh kae. Merencanakan kingko ngene. Kira. Bagus kang olah budaya. Yo. Aku e? Iya. Iya. Sowan menyang kutha gedhe. Kutha mesra. Lah genah. Lah pripun to Mbak iki ngewel lho iki. Ngewel ki lah ngopo wong biasane kuwi ora ngewel lho kok. Ya mbok. Bendera terus yung selendang kuning. Kowe meneng osik ya. Nek pengen ki omong, kok tak deke fragmen gentenan. Ya ora usah.
kang saking woken ngewe-ngewe gitu kepengen ya Ngarang jak ilang tedenge, Nduk. Drejes. Wis iki sing ngopeni aku no. Wes Lewat aku wae. Anggere weruh kok ngene iki kepiye iki ya? ngati-ati Mbah Seono dicencang sono. Wedhus apa? ayo Mas Da Terus bandi melu guyu kae. Ana terus bandi Cakepane apa iki? ngedram. Hah? swara kurang Swara kurang. Iya ora sang ngajari. Aku ki kur ngelingke ya. Oh cacile kok galake ra lho. nggih kok niku mula kula gering lho Mbah Hah? gering aku Mula Makane iki arep tak lemokke ngono. Swara kurang permono ning wasis ngurung. diawek-awek tenan iki. Ora ya jan aku nek ngomong ngene iki. Mas netes wae Nek cah cilik sing ngeloki rapopo rasa kelaran aten. Cah cilik ki ngapa-ngapa luwes kok. Iki dudu weh ya weh kok tekan ngendi-endi. Angungrung marang bendoro Tiasulestyo pijer ngincangake alis Bareng yo, bareng. Iki perlu koordinasi nek iki. Ji, loro, telu. Terus tresno sesideman. Lah ngene iki kok perlu koordinasi, mergane ora koordinasi mengko ora kompak. Ora kompak ku kedandilan. Ayo, Nduk. luwih becik patenono timbang perpisahan ringkiakan selisnya wangi samudra marang kula Suaramu apik. Dijaga ora ngiler.
Kowe tisu ki. Piye? Wis sat tok. Sat. Popame mati. Dinggul. Aku sampean iki pengen dahar kacang yo ngeyel. Ora aku. Ora kuwi amit 1000. Kaya wong bal-balan ki. Oh, lah ngapa? Aku tak emplok, tak lebokke kene mrono. Akhire mbrojol tengah. Gul. Timut. Sak mangan ya. Sareh, sing Iya, sabar. aja dikasih wong liya lho ya. Ora ya. Iya. Aduh. Kowe ra ndrombani ngono iki dadi wis aja merusak rumah tangga orang kowe. Nah, sapa sik wis bojo iki, rumah tangga barang iki. Maksude kuwi lho wong loro kuwi lho. Alah kuwi karo mancing kowe iki. Mancing. Ndek bojo urung to jane ngono kuwi. Dong aku. Lah yo dong wong iki kancan TK. Oh, ngono. Ayo. Oh, aku ketrung sekolah. Urip ana kota gede Gini suaramu ki apik. Kebiyen dong. Lah niku watuk men mboten fales kok. Watuk kowe ning larasane. Ning patete. Ya. Ora omong aku ndak ngoweh. Wis kono. Enggak, Mbah, enggak. Anduk ana apa, Nak? Urip ana kutha wah, bengi kuwi kowe ketok beda kowe. Bentene? Ora padha. Lah nggih, bentene nggih napa? Heeh, beda. Wah, beda bisa. Ora lah wingi pripun? Wingi kok iso saiki iso beda iki. Wingi iki gur meneng wae. Lah nek kok nembang mesti ya nyuwara ya Pakne ya. Lah mula niku nek ora dijak urung rampung ngomong iku. Meneng wae nek ora dijak. Nek wingi iki Rebo, iki Saiki kemis. Sampun nggih, love you sak bager. Oke. Love you tuh telung bronjong.
Diombe obate men ora watuk wae. Weh, kok perhatiane kaya ngono Ayo ya. kaya ngono. Kowe aku nek karo sapa wae niku kaya ngeten iki. Oh, lah nggih. Biasane ning omah ra ono memperhatikan, dadi memperhatikan. Nek kula sehat iki didum. Oh, lah nggih. Tips hidup sehat niku pripun? Ora ming gathok, kuwi Mbak Anggi wingi iki ya bar nandang gerah nggih. Suarane ilang nih ya alhamdulillah wis sehat melih. Mula sok senam. Senam ben sehat. Boten hendring banget. Hah? Iki hubungane karo watuk kok. Karo watuk kok senam. Lho, engko nek terus mengkis-mengkis ra entek. Ngajare ra bener sampean ki. Aku ki ya waton ngomong rumah sakit. Kok celap-celup. Nggih, kados pundi Mas Dan? Lah mboten kados pundi-pundi. Badhe dawuh malih. Nggih sampun iki wektale pun keliwat ukur. Nggih. Nggih, nek wonten lepate tiyang sepuh nyun ngapunten nggih. Nggih, semanten ugi. Dik sapa? Dik Yusuf. Nggih, semanten ugi. Lancar selalu nggih. Nggih namung derek memuji kemawon mugi-mugi. Ora kenal aku. Warga masyarakat ing Jedes mriki tansah kalis ing rubeda. Nggih amin jedes wetanan jedes Tansah kulon. manggih ayom-ayem tata titi tentrem. Amin. Ya. Taun ngajeng saged pinanggih malih insya Allah. Nggih, ya nek bintang tamune jeneng. Ayo, Lah ketemu niku mboten kok kudu munggah panggung. Ha iya nang panggung. Nang ngalas barang. Weh, aja nang alas. Ya nang alas. Rubung Lah semut. petani kok. Mah rubung semut. Elektron. Elektron iki rak kowe pun nggih. Matur sembah nuwun wektale ndherekaken Sugeng Guntur. Semantun ugi nglanjutke sing dadi ngendikane Mbah Sono. Semanten ugi kula minangka cah nom. Nyuwun pangapunten menawi kathah lepate, kathah gladuke, kathah wani karo wong tuwa. Mboten napa namung kangge panglipur. Nggih, leres menika leres. Nek ya laru ya. Wes mesti iklaske Nggih, bae. sampun nggih. Ora Nggih, jangan matur tinggalan. sembah nuwun. Nggih, nggih. Kathah lepat nyuwun pangapunten linebet Siap. dinten riyaya. Hah? Nek dadak njaluk sangu, wis ditutup kok omong wae. Iki nggo tuku anu. Sesuk neh. Nggih, sesuk bintang tamu grup Sukonedo. Iya. Kurang nek Mbah Baut rene meneh kok ya. Kowe iki aja jagake. Kimpul masuk yo, ngadeg yo. Kowe kudu ngedeg disepati yo. Disepati yo. Yo. Ngadeg kok, ngadeg kok. Nglegani aku. Yo. Aduh. Ya. Putra Pandhawa tata kati misraya. Nyekel mik, nyekel mik. Alah, mik ora pop mik. Ya. Ngendika. Kan kepripun nih? Marepe rono ora marep nang aku. Ngapunten lah geblogong mawon. Ayo wis karepmu nek kowe arep geblogong monggo ora ya monggo. Oh. Kula setani terus enten mriko makane iki ngati-ati. Ya aja ngono cah mesake akeh. Ngati-ngati pripun lho sing dasare panggunge sing kirang mepet kok. Ya kayak pepetno wis saiki. Lah barakne sing nyewa. Ha sing nyewa lak kowe. Nggih. Pripun niki kan pripun? Ora sama itu. Hah?
Ya nembang tak bagai tembang. Dereng tau-taune nyekel mik. Lah kuwi ngopo kuwi sing kiwa kuwi? Siji wae. Rasa double-double. Pripun Mas? Aku wae sing loro iki. Ya karepmu arep sing apa tembang-tembang apa gampang. Saestu dereng pun saged. Ya apa lah cublak-cublak suweng apa-apa. Pen dikancani bapake. Wan mawon. Ayo Mbak penyanyi mawon. harus apa? Mbak Sinden maksudnya. Oh iya. Aja mega. Kali Mbak Niken mawon. Oh iya. Ngapunten Mas. Masuk. Maksudnya kula duet kali Mbak. Dalu niki. Ya terangane iki ya cen ngerti sing masuk karo sing Nggih saderengipun ngapunten nek nggih lupute lah dereng tau-taune nyekel mik kan. Oh ya bareng dirasani saiki sing dicekel kelampean nang iso. Mboten. Enggak, dah. Monggo Mbak. Ya, Niki Nggih Mas, Mas Kimpul. iki ora nganggo trap dadine lek medun gak mek griyeng ngono gek mlaku maju. Biasane nyekel nopo kok ora kulino nyekel mic iki? Nah, biasanya menika Sampean iki gemeter apa kemecer kok? Kemecer kuwi, kemecer wis. Lho kasuta wae kemecer pun kuwi. biasa nyekel mik pun biasa. Oh, mau jare ra biasa. Monggo Mas bukas towo. Subuh kasawa iki. Malah. Kobar nyupa mangkola apa piye lho? Ah, yes. Ini kan kepripun iki monggo. Iki mumpung wayangan gek ora apa-apa, Pak. Ya bawa. Bawa ngono. Bupatimu. Ya iso ndagel. Nggih. Pripun Mas? Iki arep sampean apa umure bawah kula ta niku nggih Mas nggih. Lah nggih. Kajeni nggih. Soale nggih iya. Nggih. Iki tak bagai sing gampang iki. Manut kanca-kanca wae. Nek sakit lagi sing ngelik bareng. Hah? Nek sakit lagi sing ngelik. Awah. Lah mungkin kok sakit iki. Oh iya. Tak Masih kira lucu. arep kowe ngono. Masih lucu kaya peluak. Pelawak, Oh, pelawak. luwak. Mboten sisan landak. Monggo. Gek jo. Mas Sulis pun sakit. Apa selindro? Seneng kula. Rong dina wingi mboten guyu blas. Apa wis damai? Pun damai kok. Lho sambar ki ngene iki lho Mbak Niken. Aku ngerti Mas Sulis meneng wae ora muring ki. Aku wis wedi dhisik ngono. Nek Mas Sulis manut maksudnya biasa, sing medeni kok sing kempul niku. Nek kae mono lah kae meneng wae lucu ae. Lah niku nek ngendang dang tak dang. Nggih pripun Mas Dalang? Bawa sak karepmu wae. Dik. Mbak maksudnya. Dek iye apa? Iya. Apa manut? Rumah wae. Suluk wae. Saiki suluk wae. Mas Kimpul ki dalang. Ah, suluk wae saiki. Biyen kan tau mewakili Kapane Won Nglipar to. Oh, lah enggak. Festival. Suluk wae. Ngapunten lho, kowe bukane umuk lho ngapunten nggih. Kowe iki wah, Dites. alhamdulillah kula 2012 lulus SMP kula tamatke SMP. Nggih. Lanjut teng Jogja, SMKI kula tamatke, lanjut teng ISI nggih kula tamatke. Oh, ditamatke ki lulus ngono maksudnya? Nggih ping kula tamatke. Masih lucu. Ini mboten. Sejatosipun kula isa angkatane Mbak Anggi. Oh. Kuwi bedane Mbak Anggi ngeten jero sekolah niku latihan gamel, pulang-pulangane Sekolah. gamel nggih. Nek sampean Sampean? Elektron. ora tukang kebun. Mboten. Niki kan pripun? Suluk serumah wayut. Nggih. Rindingane 6. Serumah wayut. Wah, Kang harus bandar nyebut tangan. Padahal seluluk. Neng bar iki ya engko gek nembang lali janjine. Nah, yo. Ya. Suluk, yo suluk. Ya suluk. Iya lo. Lali janjine kayak mungkin tembange seluluk kayak mungkin Odo-odo serumah wayut. lagune lali janjine. Lag dibacotke lali janjine. Lah iya. Pelok. Lah serumah wayut slendro pelok kena. Pelok 6. Iya. 6 abang. Iya.
Lumanem Ji. Lumanem sih. Ki apa? Kak gawa gamelan dhewe lho. Lah yo men ketok pinter senajan lapor. Barakne digoleki dhewe ra yo men mumet. Nemalu. Tenan to. Srumawayut. Iki slulut cengkok bawa nggih. Nggih. Sang Yaksendra Gura Rupa. Wer. Yo. Mengases kati angin. Pang. Penggemarmu kayak. Pengbar apa ora matang. Tak kira biasanya ki dilempar bunga lho, kayak dilempar tabuh. Mboten niku nganu. Sak wis ora nutuk gamelan apik. Dadi suwake apuke pleng gamelane dile yo sik ngene iki. Diteruske lho aja. Pang sempal keprabal. Iya. Selo kaplesat. Wah, apik. Sato lumayu mangungsi. Waduh, luke medeni sumpah. Aku kalah aku. Gendane apa piye? Gendane apa piye? Yo kene tak. Ora maksud sono latihan. Oh. Dalang elektron. Nanyine kowe. Kayak terus dintekke kagiat. Kagiat kagodho. Kagiat kagodho. Tan bisa njaga ati. Wah. Tepuk tangan. Nggih, ngapunten sak kamat-kamat amargi kula nggih senes wiraswara dadi nggih ngapunten nggih. Matur nuwun umpama. Sik joget sik no. Nembang sik no. Joget sik. Wis. Urung dadi yo. Ki ngene, ki gandeng men kowe gelem joget. Ini buat kamu ki kowe. Matur sembah nuwun. Mugi-mugi mboten loka tapi malah tambah Kebah. Amin. Gusti Allah tansah maringi berkah dhateng Mas Dalang lan sedaya kemawon. Amin. Kok dengaren mletik. Pokoke sukses selalu Mas Dalang. Amin. Amin. Lan semuanya. Pokoke Nggih. sukses. Monggo liyane nek jenglo dongake. Wow. Lah kowe ndongakne awakmu dhewe ra mandi kok arep kadol donga lho. Uripmu meluntir kok arep ndongakne kancane lho. Nek jenengan apa adol donga kula jasa ralat doa. Lah kepripun? Nek dongamu kleru kok tak ralat. Pokoknya yang penting sukses. Amin. Manjada wajada. Oh iya benar. Selagi kita berjalan di atas kebaikan ini sama sukses. Wah. Meletik. Mongko kleru artine kowe. Orang meletik. Aku mau buka Google sapa ngerti kok digo maju. Kuwi artine sing asli manjada wajari barang siapa bersungguh-sungguh pasti bisa. Pasti dapat juga. Ora kok barang siapa di sana. Berarti. Iku lho, mak iya. Nggih ngapunten nek klentu amargi kula gawe klentu mungkin sing benerke Mas Dalang. Nanti pun kula desain berarti nek aku pinter nek dikira aku Desain. Nggih monggo. Mungkin ndak nggih. Yo. Nggih, monggo. Ayo lek terus ubleke kuthak. Yo. Lolo. Hey. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Kaya kursi sinden. Niki versi jogetane Mas Dalang waktu ketemu Mbak Tatin. Wah, bajigur. Mas Dalang mriko kok mboten nyebutke dalang sampean. Oh. Dalang tangga kula nika. Oh. Sing kemaki ke to? Oh. Aku ya Monggo lanjut. tangga ya sak omah. Yo. Janjane kowe kalakatmu Kanggo mandeg. hatiku sujana kowe kancan arani tanya ya ya
Mas Kimpul. Aja mutah neng kene. Preksa ngono, preksa. Lucu loh. Betul lucu. Lucu ya nanggap. Sing nanggap. Lucu ki guyu wong mutah kok lucu. Gek preksa ngono engko. Engko gek. Bar madang yo ngemi. Monggo. Nggih, Mas. Nggih, kakean gunem tanpa guna. Oh. Dijarilke, Pak. Nggih amargi guna Dandun tak ngono. kedram. Kakean gunem tanpa guna. Heeh. Amargi guna ngedram. Iya dientekke. Allah. Kok awah ki lho. Maksudnya iki Nyawang apa, Ro? Piye? maksudnya iki swantene sae ngono lho. Alah. Duk. Brose. Kowe kepengin dadi bros. Boten maksudnya iki pakanipun nggih. Pakaianipun ngagem bros. Jogja deles. Ya dadi bros ngono. Jen. Kepengen Brosku miring. Boten. ngecek tangi ora. Lho, Yo tindakke. temitine. Karo. Dan Janjane kowe ning endi? Oi. Kaya katu sejak nyukani hatiku sujana Oi ya. Oi. kencan karo wanita liya. Matur suwun Mas Matur Dalang. suwun. ya makasih juga. Mas Kimpul. Siap. Hati-hati engko nek mlebu neh sikile lho. Sesuk pindonen ya main kacek. Iya. Nyolot. Waduh, aduh. Iya. Drama kehidupan kaya ngene men. Kurmain guyu apa? Wong anyatane aku yang guyu tenan karo Batin Modar.